boten kepanggih. Kados kabar usanamu kepiye? Slamet wilujeng Bagas waras datan lemah Rubito mapan wonten jago Mas. Anggonmu ngangsu kawero olah Biloroko. Cancut tali wondo boten wonten ingkang uciwani ngenani Bilorogo Guna kasantikan sedaya kala wau sampun trampilan trengginas ngenani Aji Joy Kawijayan ingkang dipun lunturaken Bapa Resi Walang Sungsang sampun rumasuk sadurung jiwa. Pripun Balapati? Wah, mestine kados ngaten jenengan. Kadangku si Warana nggih, dadi bocah sing dewasa, sing wasis, pideksa, dibacak, ngorok, dibedil, mecicil, dicui bantal, ngorok niki sing ngorok. Nggih, nyuwun sewu nggih Bapak. Lah Mas Dipat Keguyonan sawetawis. ya. Kula menika badhe mitra dhateng panjenengan. Kenging menapa saben setahun sepisan kula asok glondong pengarep-arep wonten ing Kasultanan Bintoro Demak panjenengan candhek. Damel bingunging manah kula panjenengan. Walang singsan. Kena Mas Dipat ditunggul-gulu. Apa sebabe saben setahun sepisan sira bakal asok upeti glondong pengarep-arep ana ing Kasultanan Demak njur ing kono ndak pamberi. Nggih. Kabeh kuwi mau ibarate muspra ngempara yen to saben taun sepisan bondo donya mbok asokke pinangka upeti ing Kasultanan Demak Bintoro. Muspra nglempara kang tanpa guna. Ayo pindhane nguyah kejegur segara. Penarukan menika kabawah pamrentahan saking Kasultanan Bintoro Demak kenging menapa muspra nglempara kang tanpa guna. Kuwi yen saiki Nggih. ning kabeh iki kudu sira ngelingi. Sira bisa urip ngawibawa ana ing Kadipaten Panarukan. Apa sing peparing kanugrahan lawan sira iki Sultan Patah Lumunggun? Boten. Apa Sultan Pati Yunus Wardi? Boten. Apa Sultan Trenggono? Boten. Dur sapa sing jumenengake sira pinangka Adipati Panarukan? Boten wonten sanes sinuwun Rawi Jaya Majapahit. Suwargi. Mongko saiki negara Majapahit wis lubuh warata dadi lemah. Lho yen sira iki mung tansah deku-deku amarga ana handapane si Sultan Trenggono. Jur ngendi dununge gunmu bekti kelawan Sinuwun Prabu Brawijaya ing Majapahit. Mula karepe wong tuwa nak Mas Dipati. Pripun Bapak Walang Sungsang? Wiwit dina iki sira kudu misahake pemerintahan saka ing Kasultanan Demak Bintoro. Sira kudu mandhiring pribadi Demak ben Demak, Panarukan ben Panarukan. Yen leres menika pangandika Resi Bapa Walang Sungsang. Walang Sungsang. Nggih. Aku nanti kaget ya. Leres piye? Menapa ingkang dados pangandika niku wau leres cocok. Pangandikane Bapak Walang Sungsang sing endi sing bener? Lebih mau. Sing ndi? Iki wau. aja akeh nggonmu takon mengko mundak bingung lek jawab. Dados kula menika kedah mualaken Kadipaten Penarukan kalawan Kasultanan Bintoro Demak. Bener nggih. Jalaran Penarukan menika ingkang ngedhekake Sinuwun Prabu Brawijaya. Kaya ngono. Miturut panjenengan katur mekaten. Ya, Dados kula kedah merong kampung Gajah Gelar Bondan Matekang tanpa ratu. kuwi kaya Kulo sarujuk Mas. Kulo sarujuk. Apa warana? Badhe mengkang pranatan saking Demak Bintoro syukur badhe panjenengan dados ratune ratu wonten ing tanah Jawa. Dadi kowe minangka paseksan lan kowe tunggul padha. Dawuh. Disekseni kabeh para murid ana ing Mejagung. Nggih. Dina iki Adipati Penarukan
Kabeh prajurit Sumatakno kapung durung konangan wong Bintara Demak Warana disi inggerak seprawa Nuwun pamit. Namasti Pati. Ojo ngira negake lawan kadang Putih Jopawarana. Mula Prapatono saka kaduan sadu kapan meneh aku go bakal lupa. kados mekaten nyuwun pangestu. Ya, sing ati-ati. Cendrawati lan iki kalodhanganmu kuwi kowe bocah sakloron. Kowe gelem melu sabiyantu Adipati Tunggul Wulung ing panarukan ngadepi prajurit-prajurit utawa senopati ing Demak Bintara. Dimen besok kowe bisa nempel kamukten ana ing Kadipaten Panarukan, Ger. Nalika dos ngaten sampun terang tarwaca dawuh panjenengan Bapa. Iya,